Oke teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Waalaikumsalam. Jumpa lagi dengan Mas Santok Blitar teman-teman. Kipas Dosetan pagi ini lagi ngobrol-ngobrol santai. Masa mau bagai-bagai ini? Di rumah Kang Gito gitu teman-teman. Ki masih ada jajan-jajan sisa hajatan nih teman-teman. Nah itu yang di belakang masih buat lagi yang baru, kalau yang ini masih sisa-sisa kelihatan ini. Itu dan kopi-kopinya juga sudah habis. Nah itu lagi fokus dengan apa kayak dolanan apa kayak dolanan apa? Apaan? Ngegame Mobile Legend. Mobile Legend ML berarti. HDI. Iki bersama Mas Manten. Iki apa sih teko iki? Ampun repot-repot sing teng pinggir biasa. Lho. Ngenteni kat mangkok rene opo-opo. Ora, iki maksude iki njagongi manten kok budak. Pokoke bengi njagongi wayahe. Yo aja ngbengi wayahe. Wayahe itu. Disekecaken. Tumas tuan rumah harus nilai dhisik iki. Kolak. Kolak. Ndang diler. Tas nang ngetas mengke, mergane aku ning mburinge sik urung dintas kok. Ki tas dintas to langsung dijunjung rene kira-kira. Bangetan sampean berarti yo. Deloki. Nah, tak ler rene tak bisian Pak Antok. Nah, ndang diler. Kolak guys, kolak. Kolak. Iki Mbak Pasar Norno. Isine opo gedang? Amit. Amit. Pak manten iki. Yuk, tanget-tanget nih kita masuk rakyat. Dang, dang, Mas Arif, ngeler. Mas Arif lek orbotan di tulang Mbak Santi buatan buruk. Oh, ngono ya. Iya no. Oke. San, Mas Arif baru di tulang. Jadi mau udah di tulang. Oh, tak cepok. Tak cepok merokal mengenai tidur. Walah, kuwi to lho, dolanan kuwi bae, ngonoan iki. Aku seram mudeng lek ngene wis. Aja mudeng, Mas. Ora paham aku, San. Oke. Kak, wis. Siap. Olahe banyak ra jaune. Dadi empak ning ngene. Heeh. Wis paten ana freshmu, Tot. Napa? Mari blur. Kok enggak kuwi nah. Tapi enggak apa tak wali kamera. Bikin ke Mega nang suka. Oke. Ini sarapane yang ngene iki. Sarapane olak. Olak. Tapi ngeler dhisik iki. Manten nyare sarapane kola ora lemes. Lemu. Ini telepon aja. Ini telepon sama dokter. Ini kenapa sih? Hah? Ini kenapa? Sampai lagi beli. Iya. Itu ya tanggungmu. Tanggung kabupaten. Tanggung anu sing tanggung kecamatan. Mau tanggung kabupaten, aku kan kurang kota. Ngaku-ngaku orang kota. Orang kota. Padahal ya orang desa, asli orang desa. Pengaturan musik tapi pakai nono.
Jaring ngono kuwi. Alah kok ta. Pun tuh bahaya. Bahaya. Pulang kan jauh nih. Tak dolang karo lambe kok ora enak. Ini mobil terus lho. Lho ya. Ya emang. Tangan em karo lumpuh piro? Lumpuh. Limo lho. Nomormu DM no, nomormu DM. Keter. Keter isin. Nah ya, ayo ngene ya. Bisa. Hah? Langsung mulih aku lek warek-warek. Ngantuk mestian. Lek nyapa to? Lek turu kene terus piye? Ya ora apa-apa to. Mungkin baterai. Lur, kursi. Yo. Nomormu Herno. Jadi aku Nila Erna. Nanti kuwi adus mlekak ke Julino kabeh. Iki lawuh ya. Heeh. Iki lawuh. Nah. Jangane, Dik. Jangane, Dik. Heeh. Bar iki sarapan. Bar iki sarapan. Wis kurang suwi apa ora? Kurang. Nyapu terus ngene iki. Ora oleh to. Ya mumpung nek omahe gedhi kae 11 dengkel lesian. Nek utang nek wipine nek. Ngelewo dingine tak parahi nek kok mburi yo. Tak mburi ora enak aku ya balik. Ora enak sing nyauri, ora enak srok-srok, ora enak. Wah nek makmu isuk mak. Heeh, wis heeh. Urung tak gleke. Aku ora ngerti sing kene ku yo nggo sanggan bareng Rono. Kuwi nek berarti lek Rono kapan? Engko bari jam. Bari jam sesuk opo bari jam? Kowe iki engko jabane. Sesuk, sesuk. Ya jabane sesuk isu. Ana diramekne. Heeh. Lah ya grabah kok kene kan langsung di Rono to. Oh. Kae berarti? Tanggane diantau. Yo. Kae lho, muni kae lho berarti. Tuh, mentok krungu to kok kene. Beji to? Heeh. Heeh. Beji ora krungu to. Heeh. Iki dikira ki ndek gawe bae kono kula nak. Lek son kuwi. Lah ya pokoke gawe ora entar wae kono. Uduk enggak entar. Tapi lek kok kene kan dapat banter ya jajane. Lek trenggene ning kleduk ana. Lho,
Lek ning gen. Tapi aku kaduan ki banter ngono lho apa? Lek ning gen gak banter tapi banternya ada. Payu ki yo ngono kuwi. Ya Pak, Mas teh mesak jagrak kene ta? Heeh. Lek son sing ewe. Wong kuburan kono jare kudu banter kok. Dadi dipingi anu ping engger nang omah. Ya ora oleh to saiki lek son ngono kuwi. Sing heeh. Bapak bojone pagar ora takok to. Ngene iki nyantek pira jam? Maste kok esone kok penak disukusake. Ngok niki sone kok penak ngono. Pira to wis sing kok 16 kok 18 ngono to. Aku yo ngono kan ora ngerti to aku. Ya kowe iso lek repot iki wis pasang kudu dhuwit dhewe aku. Sopo? Dianto anak Pak Kadi kalau aku. Ndi wae. Iku ya. Ya, buta tengang kan to. Ku mateng yo ketane. Ditang le, sudah. Bogelek ngaya. Sing ngobrol-obrol sapa? Kene wali masa ikan perawan anyar. Loh, wis ngene iki tak akhir dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.